Iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bagong? Bapak kalih gareng kalih Petro digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Belani kalih kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu nang Ndarawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono mangadilin wae. Ana sasmintaning non jagat waesane Ngombatara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kalih Gareng kalih Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kalih kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki laran. Senika kesaken aku. Lah, tak mati meneh. Endi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi lar nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah, om urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jama-jama. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Wah.